Solo modal lan mudi ning taman jurong tamane Dakota Solo papan kreasi awan lan bengi aja nganti lali cahyane bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gendeng tresna banyu bengawan sinar cahayane bulan liris sewu dian nang leragu kakenangan ngeresakne nopo ing sarwana ning taman jurong ing pinggir bengawan Solo modal lan mudi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welinge nganti lali digoyang kembali baru jaya ayaya
Nggih, mekaten kanthi all sinden sampun paripurna. Nggih. Ugi kala ngaturaken sepeda malih sugeng pinangki kalian Baru Jaya Campurasari Dombang Bapak Jadi Sulaksana. Nggih mugi tansah dados syukurane penggalih kanthi panglipur tetembangan Buddha Jawika kala teraken dumateng panjenengan sedaya. Nggih. Kula ngaturaken Mbak Bilih para biyodha sinaman kakung Swana Putri saha para undangan ngersangan kanthi tetembangan Buddha Jawi kala sumanggaken kemawon nggih kangge ngregengaken swasana wonten darahipun Bapak Jahati di Buparti nggih. Wonten leladan Dombang Mojo Danu. Sesarengan sekawan cacahipun nggih. Mang sindene asline 9, sing 5 jek rempes. Ya wis kripik gedang godho telo, didedang padha krasa. Nggih. Nggih rakitan bareng-bareng Baru Jaya dipun paringi panglipur niki monggo dipun aturke tetembanganipun punapa ning Duh, oh tak tersa panjenengan. Nggone tak gaweno dhewe tambah salah kaprah. Adek sik no. Nggih, sak pira sik dedekmu? Maju. Payo. Cakut ngono tok. Cak sini. Wes, kudu mule aku ngene iki mulean. Ya, apa Mbak Tinang lho njaluk lagu apa sampean? Ngono to. Ya. Kok sik gurung mari, maju meneh ta. Gurung pas. Kon anjelok Gitu lho. Lho, sak pira jajake iku. Lagune maksude, heeh. Hah? Lho sampe nek nari aku njaluk apa kok boleh njaluk mencintaimu boleh. Umpamane aku dadi wayamu ngono lho. Gak. Oke. Umpama aku ramati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresna kowe malah milih liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling boyo kowe eling boyo kowe eling janji tresnamu ora ana liyane susah seneng bareng kabeh dilakoni duh Gusti kuatno atimu duh Gusti kuatno atimu
digoyang kembali. Susah seneng biarang kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling janji tresnamu ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atimu duh Gusti kuatno atimu. Umpama nggih ning Prapti micil saking Sukadadi Kabujombang. Lho, panopo kersane sindene angka panjake iki lho. Nggih iku lho. Nika ngene bae nika, Nduk. Pripun iki ning Prapti? Bojo loro. Nggih, monggo. Nggih, monggo Bapak. Ditinggal siramu mat rabi turu antuk tresno uga antuk waktu mikir butuhe mikir belanjane
sedina mulai rono tawati ati neng kene aduh penake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo liya. Masih bersama Baru Jaya. Ambang biru lampune disco awakku rumes mikir bojo loro bojo sing enom njaluk pajero sing tuwa njaluk Civic Turbo sirah mumet rapi sopuru andung tresno mas uga andung waktu mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine telung dina mulih rono telung dina bali ning kene aduh enake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo duda liya. Sampun nggih. Bojo loro sampun. Nggih, bojo loro sampun, matur nuwun. Mugi tansah dados sukarane penggali kalor depateng panjenengan sami tasih sesarengan Baru Jaya Campur Sari. Nggih. Cek cek. Injih, niki wonten panyuwunan, Cak. Serampat mandhapipun jamong. Cek cek cek.
rejo bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada sing sayo sing rukun rama kunis witing tresno witing tresno rana saka kulino ora nyuwun apa kaya mas kunis salah kunis Umat dipikir raharjo Jarwan nindro Sluku bathok elo sirama menyang solo leole payung mondok pak cendit lolomba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit Rama Dandang apa salah ora melu penak ora melu penak saklokune mati pikiran harjo Nggih, makaten kanthi sampun paripurna serampat jamong. Heeh. Duka apa salah? Kota, foto. Kaya telepon koran. Nggih, ya.
Cek mari foto sik. Nang foto sik. Lho sampun. Nggih. Mangkaten kanthi serampat jamong sampun paripurna. Mugi tansah dados syukurane penggalih atur dhateng panjenengan sami. Nggih. Terima kasih juga Padang Bulan TV channel YouTube. Panjenengan wonten dalem kang saged mirsani wonten channelipun Padang Bulan TV. Nggih. Ngaturaken wilujeng siang saha wilujeng ngamidhangetaken ngantos purnaning giaran ing sak mangke nggih. Oke, mangke dalu panjenengan sami bisa kita mirsani Gebyar Campur Sari nggih Baru Jaya, Baru Nyar. Jaya selawase nggih. Amin ya rabbal alamin nggih. Ugi mangke dalu wonten dangdutipun. Sida gak dangdute. Pota foto maneh. Wong kosone. Nggih iki sampean kaya efek Mas nggih. Mikir bom iki mata gawe iki. Sampean kaya efek. Ambek base sampean tambahi. Sampun? Nggih. Balik maneh ning Ida. Duh kan wis mangkon sekawan sampun. Mulane